kanca-kanca tresna budaya. Yo, Dek Ina. Alah Ina. Hey! Dalu Dek Ina lah. Saking dalu Mas Sakur. Puji syukur saged lampahan sowaning laladan ngablak. Menika menawi mboten kesupen pepudhen kula Bapak Min Kencur nggih rawuh niki. Bandari Kencur. Bandari Kencur juragane Kencur. Menika anu gen biasa sampun tutup Pak menika. Menika kedah. Biasa ki apa to? Gen biasa sampun tutup menika pekenipun kedah pindah Pak Demin. Saya salam kami lujengan wis dhisik wong ayu. Enjih, saderengipun dalam ngaturaken sugeng dalu dumateng para rawuh sedaya, bapak-bapak, ibu-ibu, sugeng lenggahan kanthi sekeca ugi sugeng pepanggihan kula kaliyan sak rombongan Tresna Buyada. Buyada. Walik ya? Walik. Oh, Tresna Budaya. Ya. Mijil saking Mas. Saking Boyolali. Pimpinane Mas. Dek Karya. Lecek. Ning iki Kang Mas Karya. Nggih. Sekedar melih badhe lumengser. Lumengser piye? Anggenipun kepareng asta Tresna Budaya menika dipun sulihaken dhateng Mas Arifin. Kuwi Arifin ki ceritane sebagai apa? Oh. Sopone Pak Karya? Oh, kenah kuwi buntute Pak Karya ngono kok. Oh, tukang kebon. Nggih. Iki ya memuji ndedonga panjenengane Mas Slamet Mujianto Mbak Nani iki tasakuran Walimatul Akikoh Dik Hiana Sarefa Novara Gomez. Muga-muga sliramu ya ndang ketularan lek ndang pinaringan putra. Pangestune Mas. Wong kowe iki omah-omah wis 9 taun kok nyatane ya urung kagungan putra. Suwe men 9 taun iki. Lah pira? Rabi kuwi apa umur 12 taun. Lah witene kok jaman sembrono lho. Jaman kowe SMP dhisik wis kulino digondol bocah kok. Kok digondol bocah piye to? Iya niki jaman SMP dhisik wis kulino disenengi player Mas. Dadi ya. Dadi ya. Aja kok utarake, menapa wae to? Toyek to? Heeh. Malah dibuka dhewe. Piye? Aku iki kan ndelok lek. Lah ngopo to? Aku SMP dhisik wis kulino disenengi player ngono. Kinaraina apa enek. Panglipur wong ayu. Larase manut, Mas. Nggih, larase manut. Nenem wae, Mas. Nyuwun mbok menawi danganing penggalih para kadang-kadang pengrawit dipun palaraken. Nah. Didudul sik. Loading. Ngambara ing ngawang-awang hangat langut bebasan tanpa tepi ngiberi jagat
ngulandara nglambara nggahi kuno mboten pari kedah pamijenipun pakenipun larasipun pelok nenem. Langgami kemawon Mas. Oke, pamijenipun nggih wala. Dik Ina. Masuk. Oke, tadi. Dik Bambang. Ngono iya ngono. Utawa wong lairan kuwi larane lorone ngungkuli wong kitanan utawa wong sunatan. Kok ngono? Kok icah? Lara wong nglairke ketimbang wong sunatan. Ning wong lairan kuwi ora ana kapoke, isih kapok wong sunatan. Kok iso to Mas? Sunatan kuwi cukup pisan, nek lairan iso bola-bali. Mergo nek sunatan bola-bali sing disunat ukurane mepet. Kok iso? Yen ra percaya sing maido nyanggone Mas Karyo tak terke ning tukang supit. Nek kowe maido sesuk mara tak terke. Sing maido iki lho. Kebo kowe ngeyel. Oh jenenge kebo to? Kebo. Iso oh maido wong lairan kuwi wektu lagi nglairke sambat ya Allah kapok ning bar 40 dina proses meneh. Mula Mas Slamet Mujianto niki radik sabar saking sawetawis ditunggu paling mboten 8 dina nggih Mas nggih. Ngenteni jahitane garing. Ya ngono to? Pak guyu piye ta? Derek ndedonga muga-muga Ibu Nani lek ya undang pinaringan bagas waras. Amin. Ning ora iso pulih kaya sauni-uni. Kok ngono? Mergane wis go dalan loro, Dik. Nek kon pulih sauni-uni ki sengara iso. Jabang bayine ya muga-muga pinaringan sehat. Amin, amin Mas. Ya, bacot ke, Dek.
Aku akhire kowe. Oh, akhire kowe joget ngono kuwi. Ngene kuwi. Aku nek burimu kuwi hawane keringin lho, Dek. Tenan. Ingin ki ingin apa lho? Aku nek ingin pecah ngono. Aku iki ngerti jogetmu ning ngono kuwi mbayangke karo ngono ku sing ning omah joget ning omah iku kudu arep nepang kok. Ha sing ning omah iki kaya debok kok, Dik. Terus kowe lho. Kula ijolno. Ijolno. Aku tekne lara lapane ya karo kaya ngono lho piye. Oh ngono. Aku ngerti kowe ning ngono kuwi. Apa iso dijolke beat tak ijolke beat kok, Dik. Kok padane kaya rosokan wae. Sembrono ki bojomu lho, Mas. Ya ora apa-apa, gelem ya dinyangi, ora gelem ya piye, lek joloke ngono nak. Tenan. Ning ya tetep wong kuwi jenenge katresnan. Ya ngono. Timbangane pisah ki luwih becik golek serep lho ngono. Kok kaya ban wae to? Lah gitu, Dik. Lho, wong bebojoan kuwi timbangane pisah luwih becik golek serep. Lah ya kaya ban ngono kae. Dadi nek omah padu ngono ya ganti liyane Liyane ngono. Mulih ngalor ngono. Iso, Dik. Yo, bacotke, Dik. Nena. Oke, tepuk tangannya mana buat Mbak Ina. Oke, sip jos. Makasih. Mula ta kaya ngene kok Bambang. Pokoke sok nek ngablak ki Raina ora apik lek.